Apa iki? Ya iki lho, eh, tiba enek pemanasane tiba Ya beda do anget. Oh, nggih. Setenane takdir kusing jawab ki sliramu beda ati beda lambe Matupor ini toh sayangku. Paribasan lita yang ingat kosong kowe tiko gawe loro marat tresno. Tiga teman Mega Laras tarik bang kula aturaken sugeng rawuh kagem para tamu undangan ingkang nembe rawuh Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara Kota Basus lewat Kota Linggo he. Sedangkan apa ngatasi lek loro. Apa iki satenane takdir kuse jawabke tresnamu beto ati beto ati Oh,
rasa tulung teko gawe lara marang tresno. Matur suwun Pak Nu. Oke. Matur suwun Bapak. Suwun mawon. Yen jenengan sae malah njenengan beto wangsul. Matur suwun. Jaran. Mugi-mugi berkah barokah kagem sedayanipun. Bapak kami tuwa pun repot-repot ngaten tak jenengan iki. Aku ora njaluk ngilang ora njaluk. Lah, ya ora apa-apa iki bapakku dhewe kok. Ayo wae ora njaluk. Iya. Ngene. Iki lek lho wong nek kono. Iki aku nek kene Pak Nur. Heeh. Lek tuane wis. Nggih. Pak Lawae ora yo ndak seru. Nggih.